Teman Asu. Gedeng sungsun telu kuwi katon medeni yen disawang. Apa maneh wayah bengi kaya ngene iki. Temboke wis padha lumuten. Cete kusem wernane. Jendela lan lawange kebak kelamat kala monggo. Dene plafone kanggo susuwe lawa. Ambune ruangan apek ndelok irung. Ketambahan hawane atis gawe kitok merinding. Robert sing ngadeg ing ruangan lantai siji kumudu ora betah karo ambune telek lawa. Weteng munek-munek, cangkem mungkung-mungkung. Dheweke kepengin enggal metu. Nanging dipenggak dening Draco. Wolong taun kepungkur, gedung iki penginepan sing rame, tamune sasat ora tau sepi. Ujare Kansaki sing minangka warga daerah kono. Nanging saploke ana kedadian gegirisi kuwi, paklikku wis ora tau meneh ngurusi usaha penginepan iki maneh. Kedadian gegirisi apa kuwi? Pitakone Draco. Nalika semono dumadi kobongan neng ruang dahar lantai loro. Penyebabe saka bocore tabung gas kanggo ngengeti panganan. Sambunge pemuda sing umure watoro 26 taun kuwi. Waktu kuwi ngepasi jadwal mangan bengi. Kurban sing tiwas merga gebeteng geni nganti wong 17. Oh, dadi Mister Sakasugi sing duwe gedong iki Pak Lekmu to? Robert rambul. Bener mas, nanging Pak Lekku mau wis tinggal dunya 5 kepungkur mergo gerah kanker paru-paru. Kedadian mistis apa sing asring kelakon ing gedong kene sakwise mataun-taun ora dirumat? Draco penasaran. Kansaki banjur cerita yen saben wong sing kebener liwat kiwa tengene gedong jenggarang iku ing wanci surup mesti mambu gondo sedepe masakan sing nyogro irung. Nanging nglanjak tengah wengi ambu masakan miroso iku ilang. Ganti keprungu swara sesambat jaluk tulung binarung. Pating grubyake meja numplek lan pecai piring sarto gelas pating krumpyang. Kaya-kaya nuduhake kahanan sing lagi panik. Nanging ora cetha saka ngendi asale swara-swara aneh mau. Saka sakabehing kedadian mistis ing jero gedhong kuwi, miturut Kanzaki, ngatone siluman asu sing paling kawentar. Piye maksude siluman asu kuwi? Pangoyake Draco. Kanzaki banjur jlentrehake yen biyene Mister Sakasugi ngingu asu minangka kelangenan. Sakasugi tresna banget marang asune, mula anggone ngopeni uga kanthi gemati. Nanging embuh piye mula bukane, kok kewan kuwi munggah menyang ruang mangan lantai loro nalika kobongan dumati. Tundone asu ules ireng iku katut gebeteng asep lan geni enggo dadi lanti wase. Sak bubare kedadian gegirisi kuwi, bangkene asu ingon-ingon tinemu pereng. Ujaring kondo, roe asu iku isih kelambrangan. Kadangkala keprungu pambaunge sing mengkirekake wulu gitok. Nanging wujude ora katon. Ana maneh warga sing kondo, menawa tau weruh asu kanthi awake kebak geni pencolotan ing omah angker kuwi. Sakwise antuk keterangan saka Kansaki
Robert enggal ngetokake piranti sing dibutuhake, yaiku kamera lan mikrofon. Jam ing arlojine Draco nuduhake angka 5:30. Emane Kanzaki ora wani melu ngeterake mlebu gedhong, awit isih tom-tomen karo kobongan kang nggawa kurban mau. Kamera wis siap, Rob? Oke, Mas. Kamera lan mikrofon wis aktif. Durung genep 3 menit, swasana ing sakupenge kono wimbuh medeni. Kursi kuno ing poncot ruangan dumadakan mundur karpe dhewe, lan lawang jendela ubah-ubah kaya keterak angin gede. Ditambah ambu sangit kaya plastik kobong sing nyegrak irung. Durung apa-apa awake dhewe wis oleh sambutan kaya ngene, ucape Draco. Oh, ambune Mas, aku ora kuat nahan, grenenge Robert. Jendela lan kursi sing maune ubah-ubah merono mrene mandek karepe dhewe. Ambu sangit sing sekawit ngebaki ruangan uga ilang. Nanging kahanan tentrem iku ora suwe. Awit dumadakan kepurungu pambaunge asu. Gitoke Robert sakala merinding. Kosok baline Draco malah bungah. Dheweke yakin tugase bengi iki bakal sukses. Awit entuk gambare asu nyiluman. Ayo, enggal metuwa demit elek. Endi wujudmu sing jarene medeni kuwi? Sumbare Draco. Kayane aku weruh posisi demite, Mas, ujare Robert semu gemeter. Nang ndi? Pas burine awake dhewe. Nalika wong loro noleh memburi alon-alon, wewujudan gegirisi kuwi wis gaglah kanthi ulat galak. Mripate murup abang lan awak kebak geni. Congore gereng-gereng, nedya ngancap, ngisesiung lan katon nesu banget. Sikile ancang-ancang arep nubruk. Tanpa mbuang wektu, Robert lan Draco enggal mlayu sipat kuping. Nabiak-nabiak metu saka jero gedhong. Tujune piranti sing digawa ora nganti rusak. Rong minggu candake. Bagus. Aku seneng karo rekaman penampakan asu siluman kuwi, ujare pimpinan redaksi Katon Marem. Rekaman iki yang ditayangake bakal akeh sing nonton. Sak temah iklane uga tambah akeh. Robert lan Draco mesem. Epek-epek tos. Pemimpin redaksi gumuyu bungah. Metu saka ruangane pimpinan redaksi, kekarone banjur nutukake nggarap laporan mistis saka negara Sakura kuwi. Saking ketungkule kerja, ora krasa anggone nggarap nganti bengi. Jam tembok nuduhake angka 9:30. Kahanan kantor wiwit sepi, jalaran sak petara karyawan wis mulih. Lelorone leren anggone nggarap tayangan mistis bareng wetenge kluruk-kluruk njaluk diisi. Robert lan Draco banjur menyang pawon sak perlu njupuk roti bakar lan ngecom kopi. Nalika arep balik menyang meja kerjane, lelorone krungu pambaunge asu saka njaba. Asune sapa kuwi sing bengok-bengok? Apa Boni? Boni kuwi kire ingon-ingone pimpinan redaksi lan asring biantu tugase satpam ngrekso katentreman. Ora mungkin, Mas, dino iki Boni digawa mulih dening pimpinan redaksi. Jajal ungaan saka cendela, asune sapa iku kok mbaunge medeni? Nalika ngungak cendela, Robert kaget lan tangane ngawe-awe. Draco sing penasaran banjur nyedak. Saiba kagete Draco sumurup asu kanthi awak kebak geni kuwi ngadeg ana njaba cendhela. Wujude wimbuh gedhe, tikel ping telune karo sing tau disumurupi ing Jepang sawetara dina kepungkur. Asu sak gudel ngancap.
prang jendela kaca tinrajang sumyur. Ah, jerite Draco lan Robert bebarengan.